Monggo garapan memanik cara kartu larasa. Dadak.
semuanya Bapak Ibu yang sudah menjawab salam saya. Dan khususnya buat ibu-ibu yang di sebelah kiri yang lagi duduk, yang lagi makan, yang cantik-cantik sekali. Iya, ngono ya mbok kabeh-kabehno lho, Beh. Iya Mas. Lah terus aku keduman opo? Lah mau loh. Kayak semangat sekali, terima kasih banyak nggih ibu-ibu. Dan juga semua para tamu undangannya dari Bapak Wahyu Widodo beserta sekeluarga ya Mas ya. Nggih, ulang tahunnya Adik Viola ya ini ya. Adik Viola yang ke-12 tahun. Yang ke-12 tahun. Nah, didoakan Mbak, kok Mbak Dik. Lali aku tuwe aku Dik. Ya Dik. Doanya tetap selalu yang terbaik Mas. Amin. Ya, semoga menjadi putri yang soleh. Berbak solehah, yo kleru ngene iki lho, dimarahin aku sama Mbak Sinden. Sampeyan enggak usah grogi. Oh iya lupa cewek. Enggak usah grogi ya Mbak. Anu Dik. Iya santai Mas. Ojo selamat menikmati bentuk baru loh ya. Aku kadung kulit. Ngono-ngono kuwi aturane sapa kuwi anakmu? Piye Mas, piye. Yang penting doanya yang terbaik untuk adik Viola. Semoga semakin sukses selalu ke depannya. Menjadi harapan terbaik orang tua ya Mas ya. Ya siap, amin. Soalnya aku kemarin juga barusan ulang tahun, jadi rada bingung-bingung. Oke. Yang kalau nggak salah sampean yang ke 17 kalau saya ya. Berarti lagi duwe KTP ya Mas? Oh Mas lagi. Ini kok ya bareng ya, kacek berapa hari ya kira-kira? Karo kaya? Kalau saya tanggal 6. Tanggal 6. Kalau Mbak Viola ini tanggal 14. Iya. Yang sebenarnya itu 17 Mbak. 17? Ya 17, karena gitu. 17 itu pas terawih. Oh pas terawih, ya, makanya sekarang. Ya dimajukan dan bertepatan kan malam minggu. Jadi supaya para sing ningali niku kersane minjing ini pun buatan nggak ada tanggungan, libur sedaya. Siap. Dan juga terima kasih juga buat Bapak Soko lali tuh aku Mas. Tuan rumah? Oh Bapak Wahyu Widodo. Bapak Wahyu Widodo terima kasih juga sudah di depan. Iya di depan itu. Ya. Bapak Wahyu terima kasih nggih. Bapak Wahyu sekeluarga sudah menimbali saya dan teman-teman. Kartika Mas? Kartika Laras. Terima kasih nggih Bapak, semoga lancar rezekinya. Amin. Sehat selalu dan panjang umur. Ya. Dengan ya, Dek, apa itu Kediri ya? Kediri Mas. Kedirinya mana? Kedirinya Kepung. Kepung. Iya. Kulino di Kepung wong akeh. Jenenge desane Kepung Mas. Kediri itu juga ada makanan ciri khasnya loh Mas. Apa makanan ciri khasnya? Tahu. Oh, tahu putih. Kok putih kuning ya? Kuwi enek pirang jenis ya Mas? 3 jenis? Ya, ada yang kuning. Ya. Terus ada yang putih sama yang coklat. Nek kalau nggak salah ada yang keempat itu ada, Dek. Apa? Yang gula, yang jamur, kebanget suwe. Kalau di daerah sini makanan ciri khasnya nopo Ibu? Ote-ote. Ya? Jangan lompok. Rewel. Ciri khas di sini itu adalah panggah belindrang. Enak ini. Genjer. Oh iya. Pokoknya genjer loh ya. Kalau lagu yang tidak boleh itu genjer, kalau itu genjer. Genjer. Genjer, yang bonangnya namanya genjer. Oh Pak Genjer. Ya Pak Genjer. Iya. Dia itu CEO yang menyamar menjadi pembonang. CEO ya Mas. Ya, CEO itu. Batu Geok. Batu Giok. Batawi enak-enak nih. Ini ada permintaan Mbak dari tuan rumah. Nggih. Lagune Wuyung kalih bocah gunung. Wuyung. Nggih, Wuyung nek pundi Mas Widodo? Bapak Widodo. Oh nikos. Depannya kipas. Niki anu nggih kalih adike nggih, duet kalih Dek Viola nggih. Lagu Wuyung nggih. Nggih. Duet kalih Dek Viola Bapak. Oh nggih, monggo Dek Viola ke pundi? Dek Viola kesini Dek Viola. Boleh naik ke panggung Dek Viola. Mosok wis babuk kan? Belum Mas, tadi barusan foto bareng sama saya. Oh gitu.
Aku kapan foto mbek sampean? Yo aku ndek bojo. Yo. Tak chatne lagi kok Mas, tak telepon lagi kok. Sebuah klarifikasi ya, Mbak. Dalam? Kok Mbak sih? Apa jenenge? Bojoku itu jenenge duduk Gita. Mbak Gita bukan? Bukan, namanya itu Deven. Kalau Gita itu apa itu namanya? Organisasi campur sarinya, paguyubannya. Paguyubannya namanya Gita. Gita. Nama aslinya Mbak Deven. Mbak Deven. Lah kan nek sampean nyeluk Gita, engko nek dijawabne malah Gito. Bojoku mosok dadi lanang to iki. Mosok jenenge bojoku Gito. Oh, Gita giginya rata ya to jare iki. Gak lucu. Diem, lebih baik kamu diem. Carane menghargai garek ngene-ngene lho. Ya. Gak usah guyu, Mas. Ya. Pundi ya, Adik Viola. Monggo ditunggu duet bareng lagu Wuyung. Ya. Ayo, disepoti ya, Cok. Disepoti, Mas. Monggo, sepotono. Ayo, monggo Adik Viola. Boleh naik ke panggung. Dadi le wong atiku. Nalikane. Monggo Dek Viola. Monggo Dek Viola. Oh. Ha. Monggo Adik Viola. Monggo Dik. Serasa kemlingki. Monggo. Sini. Kancane Mas, dengan kancane. Ayo sini Adik. Ya. Jan cantik sekali. Ya. Ini masih kelas 6 SD ya. 6 SD kok dhuwure padha mbek aku ya Mas. Lah ya kuwi to, Dik. Hah? Lah ya kuwi kaya jambe sinigar. Seperti angka 11 ya Mas. Iya, serasi ngono. Serasi cantik. Miknya. Mik wayahe mik. Mik. Masih kecil loh Mas, iya tuh jane. Oh, durung wayahe. Selamat malam, cantik. Malam. Kendel ya Mas ya. Kendel wong nari mau ya apik kok. Nun sewu nggih Bapak nggih. Bapak mboten sekalian mau naik juga. Oh mboten. Mas Widodo pemalu. Pak Widodo pemalu. Kalau pernah Mas. Iya, ini Adik mau duet Wuyung sama aku ya. Oh. Hah? Nggak bisa. Oh, anu monggo. On joget. Dalam? Oh, biar milih. Biar milih, monggo. Apa yang bisa? Lagunya apa? Mau Napa anu? Loh, napa sih? Bisa nanti duet sama aku loh. Bimbing kalau Mbak E. Sini agak. Enggak apa-apa, enggak usah malu. Iya, enggak usah malu, cantik kok malu. Cantik, eman-eman Ayo cantik. lagunya apa? Yang lagu-lagu modern juga ada itu. Ada Masnya tuh. Apa lagu Mambiat Nayo? Ora ngerti loh Mas. Wong mau gandrung masa ra. Ayo, iya to iki. Monggo lagunya apa wis, Dik? Monggo, Apa? minta. Oh,
terserah Mas lagunya. Oh, Ini bingung terserah. loh Pak anaknya Pak Napa jenengan mawon ingkang request Bapak. Pak Widodo. Dalam? Oh apa saja. Apa saja, apa saja, apa saja. Lagunya apa saja tuh? Apa ini Mas? Bebas ya? Ya. Apa Wuyong yang tadi? Ya request dari tuan rumah. Oh nggih, Wuyong buat napa-napa nggih Bapak. Tadi requestnya berarti adik yang joget aja. Lagu Lagu modern, modern juga boleh. Sembarang, wes. Apa sembarang. balonku ada 5 enggak masalah bisa semua. Aku kok tak tepuk-tepuk. Kowe iki nyapu to paket mau kok neng aku sentimen men to. Apa? Oh, Pos Pitonolo. Oh, Puspitonolo. Ya. Mas Yusuf, siap? Puspitonolo. Siap. Nek kucingku nang omah Pejan, jenenge Puspo. wih apa jenenge Mas? Kupluke lo sangar Mas. Oh iya. Blangkone Mas. Wah, sampe nek ngelangkai iku semaput tenan, Mbak. Sekupluke tok kuwi, durung wonge. Piye? Semaput tenan sampean. Aja pajangan sik Nanti adik joget Ada lagi sesinya. kayak tadi ya. Beh narine jan bagus loh Mas. Sangat bagus. Luwes janan. Aku yang mentolo dueti. Aku lek pro piye? gandrung ngono mentolo ngono. Rasa guyu kowe, rasa guyu kowe. Yo, Beh. Kowe iki jangan membuka rahasia ngono. Loh, wi mau tibae jaketan toh Mas, wi mau Mas. Mas MC-nya itu toh tadi toh? Iya, kok MC. Tutuk. Lah apa? Tukang lampu. Pagi puh. Dengar nyelok aku, Dik. Lah, oh iya ana sing cemburu ya. Sopo? Aja-aja Mas Andi sing cemburu. Lek kuwi wis aman wis. Loh, kok nyelok Dek Kesha aja-aja Mas Andi sing cemburu. Lah ketipin ridil. Oh kuwi ora anu ngantuk kuwi. Tak kira cemburu ngene-ngene. Oh iya. Apa? Oh, meletak. Modelnya sentimen. Lah wis. Terus nih. Lagune Wuyung ya, permintaan dari Mas Widodo. Mboten minggah to Mas Dodo Ya iki. mau sore wis munggah lho. Wingi Oh, beda. wingi semengi lho munggah ning kene karo. Beda. Wis iki mata kaji Lah pandresan. iya. Mas, Mas mosok Dodo. nyawer ning live-ku saiki ora lho, Mas. Lah. Ora usah nyawer munggah tok ngancani ra apa-apa. Iya. Dan kowe yo ora pengen munggah to, Dad? Sopo? Dedi, Sopo? Dedi adike to. Eh. Kowe iki ropo ora to? Aku ki weruh. Cilikane Dedi ki dhewer-ewer kok ndi lho. Aku iki kurang tuwek lah karo sama. Lah iya. Pisan ra pengen rene to, Dad? Joget-joget ngono. Joget elek-elekane lho. Lah iya. Iya. Lah piye? Di ngono. Lah piye? Lah ibu nyelok yo Dad ngono lho. Kok lek di sing nulis tukang syuting. Lah piye jenenge Dedi lho? Lah iya, kan sak repotan to, Pak. Lah iya. Nyeluk det yo artinya ya ndak apik. Lah celuk di engko mesti sing Lah ngono. iya kuwi. Ya dijangkepi repot Mas lho. Dedi ngono lho. Ojo sing det sing di. Biyen ki dhewer-ewer ki sakmene lho. Lah kok Iya. saiki sakmene. Lho ya wong kan tambah zaman tambah berkembang tuh. Ngono. Ora aku sik nom ae. Itu tandanya sudah tuwek. Suwek. Lagune Wuyung paringi bawa nang mboten? Alah wis sakmene kok malah Ya, kesirep. malah kesirep kabeh. Mas mboten minggah mriki to, yo joget ritek yo ora apa-apa to lah timbangane nonton live kuwi yo ora piye ngono lho. Kalau lo nek ora gelem joget iki cukup sawerane sing joget. Ora lah, yo aja ta yo meramaikan iki lho. Tabiate sinden iki apal aku. Ora Ah. salah. Panyuwunan Wuyung. Marine gantian. Yo mesake iki lho ngantuk lho iki Apa? pisan. Lho isik-isik lho iki arek iki. Lho marine bubuk. Oh. Nginep kok. Masa nginep to, Dok? Nginep sampean nginep. Oh, ora wae. Ngono ya mbok ngono kok ya mbok tanggepi lho ya. Lho, tak kira iki lek nginep iki ya ora ngopo, aku ya peneran. Sesuk bablas. Ade sesuk kan ya bablas to, Mbak. Heeh. Bablas mancing. Ora to aku, Apa? ya bablas aku. Oh, bablas nang ndi? Bulu to. Oh iya sampean dodolan cilok ya nek kena lali. Iya iya, eman-eman rame Ya, akeh eman. tontonan. Melu Pak Kangko. Pak Kangko anu. Oh, Pak Kangko kae.
Iya toh? Wijo Laras. Dalange telu ae. Wah, sip. Nerus berarti. Iya, ora ndelok ae. Iya. Kowe rasa ngawur kowe. Ayo, dadekne ben ora kedawa-dawa waktune lakone ya sik dawa iki. Nalikani wuyung. Ya. Oh iya wuyung lah ya. Aja ngono kuwi dipantau lah ambek sang pujaan hatimu ning kaca. Oh iya. Jan gak jangan sampai lepas. Statusnya wis tak wacani. Kan gak babuk lho. Tak pantau ngono. Ayo Cok, dadekne wuyung. Langgam ciblonan bablaske jaipong. Siap? Selamat malam untuk para penggemar wayang kulit dan masyarakat Purworejo. Ada Mas Dikli, ada Mas Pitik, terima alon toto lenggahira risang
tasih misuda andana raras duh jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu rawuh paduka ingkang putra keparenga ngaturaken sumengkeming pangabekti Ibu putraku ngger wong bagus ngaturake pangabekti banget dak tampa dadekke teguh kayuwananing pun Ibu ngger pangestuku tampanana ngger Abimanyu nuwun kapundi dadosaken jimat paripih Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken sumengkeming pangabekti. Ya Ger, wis dak tampa akarya bongbong ing penggalih. Pangestunipun Ibu wae tumandu marang sira ya Ger, Abimanyu. Nun inggih kapundi dadosaken daya kasantosan kula Ibu. Blegagag ugag sadulita mel Ndara Ayu Wara Sembadra lan Ndara Ayu Wara Sri Kandi kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti ya Kakang Semar wis dak tampa nanging tiba padha-padha Kakang Semar ya wis dak tampa tiba padha-padha Ndara Ayu kekalipun kula gareng ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kula inggih ngaturaken sungkem Ndara Ayu. Sungkem kula Ndara Ayu. Punakawan Garing Petruk Bagong wis tak tampa kanthi seneng. Garing Petruk Bagong tak tampa. Kanjeng Ibu. Lajeng keparenga cumadung dawuh. Wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi kepareng rawuh wonten kasatriyan Tanjung Anom. Menapa badhe paring duka Ibu? Yongger, rawuhipun Ibu kejaba wis kapang marang putraku. Yaktinipun Ibu iki bubar wae nyumpena ngimpekke marang sira putraku Abimanyu. Gawang-gawang katon Abimanyu kaya ledah ana satengahing bengawan nanging kedadak kasempya ing alun gegulungan satemah kendang kaprajendang Angka Wijaya bareng pun Ibu sari nganti gragapan rasaku tumulipun Ibu nganti marang ibumu ya diajeng Wara Sri Kandi iki praptana ing Tanjung Anom tuwe kawidadaning putraku Abimanyu Ger. Ibu paduka sampun prisa piyambak bilih ingkang putra tansah ayem kemawon lan tansah pinaringan kabagas warasan. Yo Nger, syukur yen mangkono nanging jejering Ibu lamun nyumpena kang kaya mangkono mesti wae melang-melang Nger. Kakang Semar rening panjenengan kuwi disepuhke. Munggo sing dadi pangimpenku iki mawa pralampita apa Kakang Semar. Ndara Ayu. Kula kinten niki kok leres. Niki sasmita. Kadose kok Ndara Abimanyu badhe nampi pacoban. Mila niki mangke kedah ingkang sami praitna lan surtiti ngati-ati lho. Miat langening kalanggiwan aklar pandamoncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnaming gagono dasare mangsa katiga dadak sakala praptane Dyan Arjuna akarya kagiyating kalih.
para Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsanira sawangnya gendreh manis boten nginten jebul pangeran bapakne kula prawana ing Tanjung Anom. Iya ibune kula Diajeng Sembadra pun kakang kang prapta. Bekti kula kunjuk pangeran. Iya Sri Kandi wis ndak tampa. Duh Kanjeng Rama. Sungkem pabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama Abimanyu. Sira ngaturake pabekti wis ndak tampa. Malah kepara pun Rama bakal paring bebungah. Duh Kanjeng Rama sanget dadosken kagiyating manah. Labatan menapa dene kula badhe dipun paringi bebingah. Ya merga kabeh saka lekasmu. Pakartimu kang wis ngorek-orek. Nyiprati relak letuh gawe wirang marang wong tuamu. Mula pun Rama bakal paring bebungah nyoh iki tampan ana Abimanyu. Weh lah. Waduh. Waduh. Duh Hyang Agung. Iki kepiye kok Abimanyu malah dijempalane bet-bet. Pangeran Arjuna kok malah mentolo menika ados pundi? Niki wau pripun kok ngerti-ngerti Ndara Abimanyu diantem aja do meneng wae ayu do ditututi kae. Kanjeng Rama, dosa lan lepat kula menapa ngertos-ngertos kula kok dipun jempalani. Rama menawi ingkang putra saestu nandhang kalepatan, nadyan kapejawana kula boten badhe silak. Nanging dosa lan lepat kula menapa Kanjeng Rama Abimanyu. Dosamu tok kempit tok indit. Rumangsaku Arjuna ora nate memulang anak supaya nyolong. Ora tau mulang anak supaya dadi maling nanging jebul gedhoamu. Wani tumindak culika. Wani dusta jamus kalimasada. Aduh Rama, kula malah boten ngertos ingkang dipun kajengaken kowe rasah selak rasah kumbi. Pancen kowe anak murang tata wis ngorek-orek raine wong tuwa. Bebasan Arjuna ilang-ilangan ndok siji. Adile mung kudu tak ajar nyoh tampanana.
panjenengan menika ados pundi? Tanpa tata mula sora karo anak sageleme dhewe, tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi. Kowe aja melu-melu perkara iki. Boten melu-melu pripun? Abimanyu nika nggih anak kula bocah ora dosa ora ngerti apa-apa diajar. Kula sing boten trima. Nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono punjung kepelan kowe. Sri Kandi, aja nganti ngribeti, kepeksa tak lepasi jempare. Kepiye? Wah wis jan-jan wis wah. Malah ora karu-karuan Ndara Arjuna tegel ngajar Ndara Abimanyu nganti kuthah ludira. Ndara Ayu Sri Kandi maju rekane arep ngewangi Ndara Abimanyu ning malah dilepasi jemparing kuntal. Mbuh, aduh mbuh tekan ngendi. Waduh Ndara Sembadra. Ndara Sembadra niku putrane mang jak sumingkir tebih Ndara. Ungger, dipulosoro karo bapakmu nganti kuthah ludira. Ibu, kula inggih mboten ngertos lepat kula menapa. Ya pun Ibu percaya, Ngger. Wis ayo Ngger alu wong sumingkir wae, Ngger. Gatotkaca inggih. Paman kula aturi emut sampun ngantos nuruti dhateng keberanang enggalih. Dimas Abimanyu menika mboten lepat. Abimanyu cetha luput. Wis gawe wirange wong tuwa mboten. Supados gamblang kula aturi nenggo Dimas Antasena Gatotkaca. Kowe wis melu-melu perkara iki malah tak katutke dosamu nyoh tampanana.
meh rahina semubang iwang haruna kadinetraning anggorapuh sabdaning kukila ringkanikara saketer kini tunganing kum lir using bini panca toking ayam ono Ungilahing Widara Yaksa rumangsa ayem tentrem nggonku madeg brahmana ing pertapan Widara Payung kene. Inggih Remban, namung keparenga kula nyuwun prisa. Lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha Wiku? Ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa ambabar katentreman. Oh inggih, inggih. Yen makaten kula tetep nderek paduka Remban. Iya, jeneng sira mesti wae tansah ndak kanthi ya mung sumene sawetara. Merga saka pandugaku Widara Payung bakal ana tamu iki Widara Yaksa. Meraina semubang hiwang haruna kadinetraning anggorapuh sabdaning kukila ringkanikara saketer kini tunganing gonglir wusing bini panca kedadak praptanipun Sang Dyah Ayuwara Sembadra ingkang nganthi ingkang putra Dyanangka Wijaya. Mangkiriyen ingkang rawuh menika setunggaling wanita kaliyan nem-neman bagus. Sinten nggih paduka Raden Ayu? Panemban yen durung yen dangu marang aku Wara Sembadra lan iki anakku Abimanyu. Oh mekaten. Lah wonten menapa kok rawuh wonten pertapan mriki, Premban? Ya merga saka senggilinge bapakne bocah iki nganti anakku Abimanyu ora luput dijempalani nganti kaya ngene. Mula aku trima mlayu. Malah iki kepasan yoga dene aku ketemu sawijining pendhita kaya paduka Premban iki. Lilanana aku nunut ngiyup
ana kene ora ketamung sedih lho ya Penemban. Aduh Sang Dewi, mboten kok ateges kula badhe nduwa nanging kalenggan menika kula badhe kisah sawetawis. Kula badhe minggah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya amargi menika para brahmana dipun timbali kalian dewa ing Kahyangan supados anekseni anggenipun para